Pating sungkang dumilengan ulati puspita kang nedring kae warni migring Sanjibanta Toro Wisnu Mewah Ulun Sanjibanta Promo Bekti Ulokan Ulun Pemilah Mangat Tomo Sidap Sanda Wolo Langgeng Putra Kuwa Ayu Sri Non Iya Tangan Nero Takong Dadaki Sukono Rasantiasu Iya Sri Non Tangan Nero Takong Kuwa Ayu Jangan lagi tangan Lawan pun Popo Nadyan kula semanten ugi para bapak kula ngaturaken sumuka mintangan bekti kula ingkang putra pun bermani putraipun dewa wis bermani banget panarima ya putraipun bermani tangan bekti nurut tak tompan dadekake supamaratan biasa Wisnu karo Brahma padha slamet oh kulun lah Wiswan oh tangan berarti oh katur iya oh kulun karena ada Wiswan oh berarti oh katur ya Wisnuan Bromo tak tau pun ada kebunga rasanya hatiku terus ya ini cuma kemana bosan dayura saya sebabnya yang senang gue wane aku terus colok Bromo oh iya cek terus diberi gamblang nek Doro Putri Sri Non kuwi putrane sapa nek Doro Brahmane iki putrane sapa nah wis sing apa yene Semar ngono ngene yo nyok tak kandhani to Dara Putri Sri Non iki putrane Ulun Bathara Wisnu yo anak Wisnu oh ngono Pak yo nah nek Brahmani iki anake Bathara Brahma. Lho, Sri Non karo Brahmani wis dadi garwane, dadi bojone, dadi Wisnu karo Brahma kuwi besan. Ono? Ono ya kok. Lah yo. Padha karo Gareng. Gareng apa? Gareng iki bojone ra dipegat. Gareng. Kaya itu bujurnya dipegat, ngepek mono tua saplok raimu buang kau itu rono-rono ora ayo pek kok ngono jenenge ngumpulke balung pisah ngumpulke balung kerang asu kuwi wong ora urus kejogo kuwi kuwi sakloron padha tumeka ning satwa rene iki ganti apa iki wong Ulun kula ganti paring dawuh dhumateng anak kula pun Brahmani ya Brahmani wonten timbalan sing ada para Ulun ngene yo Ket wanti-wanti dawuh pangandikane kula sing jagat Giri Nata kalamun tok dina iki sing jagat Giri Nata ngersakake babati Alasingas Alasingas iki gatel ora umum kuwi nggih po nah dina iki nganti pukul sing jagat Giri Nata ngedekake sayembara sapa sing bisa ngrampungake babati Alasingas didasakake keprabon digawekake negara nah kok dina iki sing wis nyaguhi ora ana liya dewa ing Hargoliman Bathara Brahma kaman putrane ya Siddhartha nanging sang jagat Giri Nata paring dawuh kelawan jeneng Ulun kene dawuh kelawan jeneng sira Brahmani rewang-rewang ana rewang-rewang ana ing neraka Siddhartha nggone mbabati Alasingas mau
supaya nggak paripurna dayane ngalah aja nganti gawe iso gawe racun gatele para titah sarta gawe menyang para dewa kayangan Suralaya soroting pandang sumulot amadari jroning pasareyan ngenani wakono murmu kalingan ngangan sangya manah engkong sumungkem guling sang kakung repot aton kubo siro Aku yai maneman Kira tentik branto yai ulun tada Aduh romo kubur sing kubur kapatet dadi kula dene kula pinaringan pakaryan ingkang luhur. Lan separi pun Kanjeng Rama kados Permani dina iki sira purun tangi ngampil pusaka ing para segara. Senjata cakra Baskara. Mbok menawa yen to ana moganing lalakon tekstil lalakon kang elok-eloki. Biyen kula ingkang ngroko sih. Tahu kantor Romusio mereka kerong kantor swasta dari patu kurang dengan malah buyut-buyut pun pamit satu tambah berkah tanya yo bermani pulau nama mereka tujuh lah harjo yo bermani tak mereka tujuh masuk mereka sumbadan anggun nyerut tidak akan haru jadi sedulur pun kakang depan Kang Mas Untung sendiri pasuko Kang Mas Permai Bermani wonten dawuh Kang Semoro. Iki Joko Cakra Baskara nang keparengake pundinen lan tak keparengake ngampil. Yen wis rampung sawise paripurna, ora susah buat ora susah mbok undrahe lawan pun Rama. Sing Joko Cakra bakal bali kabeh dhewe. Alhamdulillah. Jiwa semangat pun Joko Pintu dengan awat-awati omongan paduka pun bermantek yo pan kowe Bromo aja Semarang aku sing bakal awat-awati